Hah? Loh, iki enak lanang ya? Lanang ono? Iya. Ada rogo uci. Kepasan nunggu mongso anggon kule ngenteni kowe wis ono sesasi kena dino Mas yen pancen tresnoku anggap ra ono gunane aku ragu jiwa lan aku ra loro Lungaku ra kecitra aku iki tak jaluk kowe aja loro-loro tresnoku mung siji kowe langit bumi kang dadi sejine yen ning ati ra ono wanita liya aku lagi pengen mikir kerja tak jaluk kowe ojo keloro-loro aku mau si cewek
lagi pengen mikir kerja tak jaluk kowe ojo loro-loro adek tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi seksine yen ning ati ra ono wanita liya kowe rasa sok mutusi aku ra neng ngendi-ngendi aku lunga amung golek rezeki luar biasa bareng Ronggo Music. Wes ki Lowi, ayam mati.